Aduh deh. Mbah, jara aku ya. Berarti kiko lek kan rada gandul. Lek mlebone rada gandul. Heeh. Ning ngendi nggonku goleki kotak-kotak kepengin ketemu asoy. Senadyan apa taparane mung nuruti karepe ati bareng saiki ketemu kowe lunga ninggalake aku yen pancen ditinggalke ati salahase yen pancene ora tresno mbak yo padha kanthi sing prasaja aja dewi kelati ati ora kakangku Biasanya lek wayahe pos ngene iki share. Ses. Ses, apa Nah, ya. share. Ihi. Lah kalau oke lah. Kira-kira Nah, oke Pak Jono. lah. Ya. Wah, nggih mengke pon enten wancine nih kok. Bos APB, bos TKP mengke nyanyi biyen. Nah, dipersilahkan bagaimana. Mas Gandul ya nyanyi kok mau meneng-meneng moro nyanyi. Duet kok Dadah, jare nyanyi. duet karo mbake ya. Duet kok ya. Duet ta? Duet maksudnya nyanyi bareng wis. Ah iya. Ya. Iya. Mangga. Kaya ngene lelakon. Kok dadak ketemu. Yen pancen Mas anek gini-gini yo Mas. Anek gini-gini yo Mas. Ayo. Ayo. Ayo yo. Ayo persiapan yo. Super Janduk Bumi Bung Karno. Hey. Bareng saiki ketemu
Ya, kilonya sampun Bapak